Lha apa karo kowe? Bojomu nyeni apa ora? Nyeni lah, bojoke malah nyeni tak ngadek kok. Gajuli. Bojoke gampang ngadek manuke. Ngadek kok sakmene ya ora jalan. Lewes dilebok nih kita tekan tenggorokan ini lho mangsamu. Ngacle. Itu kayak lucu. Febri, ini kok sini Febri sam? Sini ya. Sing ngene iki sapa? Wong sing ngongkon ya bojoku kok live karo Mas Sampita iki. Sam, mesti wekmu mandul ya. Kok kaya reco. Matamu ini lho. Kowe ngerti mandul ora? Ya didelok cah-cah Badri Andri. Mandul? Heeh, ngerti apa ora? Kowe ngerti artinya mandul apa ora? Manuk gundul. Manuk apa mesti gundul? Gundul aben. Kowe ora ngerti. Bojomu tak. Nah, sing ne. Bojomu tak asing ne, anu. Mbok asing ne piye? Bojomu sapa bojomu jenenge? Surat. Matamu. Febri, cok. Suraji celeng. Suraji celeng dan. Seni mama aku. Aku nih seni mama enggak. Ngerti banget lagi viral bora. Ngerti. Aku orang jajan mbak aku. Kowe ngerti bahasa sing lagi viral ora? Aku lagi golek. Jam nesu. Nyapa nesu? Wong nyeni nggur lewat HP lho. Nyeni langsung ngono. Putih men. Kowe putih men HP mu apik. Aku ireng. He, bela aku tak jerawat ketok iki lho. HP ku motor ora. Kowe ngendi lagi? Wene nek Instagram ora sam. HP mu apik kuwi mergo. HP-mu api. Mangsamu ra iku elek ngono ya, ketulung HP api. Terdasare wis putih kok. HP-mu merke apa? Opo? HP-ku Motorola. Motorola. Ya, nyanjing aku. Piye, Mas? Mbak Indri awas disneni bojomu. Seneni ben kon rene. Sing ngongkon live aku karo kowe iki to bojoku. Sing ngongkon aku live karo sampean iki lho bojoku. Lah kowe tak kon teng topan ke bojomu nesu. Nyapa teng topan langsung udono lho, Cok. Kurang nyeni lek nggur teng topan tok iki. Ya. Ya monggo ora apa-apa. Udah alas entah aku udah malah muncrat tuh nge nogomu malah ngetok.